Ngeke, ngompol pakai jenengan Bu. Kosong ngeke ae. Oh ya, kowe. Enek nih, aku ya iso ngenek nih mangsamu kok iso. Lho Rana, ngadep Rana. Rana lho. Ngelon. Nah, rada mundur. Jenengmu siapa? Kula Satrio. Satrio apa? Satrio Piningit. Satrio Piningit. Satrio Piningit. Oh iya, Satrio Piningit lah. Nginget iki lho Padang Manggolo sitok mang peteng dedet iki. Nah ya iki sikile res. Piye? Kita joget ae. Lagune apa? Apa-apa kono? Apa-apa kono? Apa-apa kono? Apa-apa kono? Bahaya Manggolo sitok iki. Mbak Lurah mungkin enten rusake susu anu lho jenengan lho sing tanggung jawab. Kita Manggolo ki nafsu ra umum kita iki. Piye Mbah? Piye Nek?